jajal tak endangane mesine iki wis diumbah apa urung cah? Wah, lah ya urung diumbah ngene ya. Nganti nyawane itu. Tuh. Oh, lah turu nang kono ngono. Tuh tangnya tuh. Wah, perlu jeneng gugai wong turu iki. Tuh, mesine kan mbok yo diumbah to rupane kaya ngono-ngono. Jare tok umbah. Males heran iki Mas iki. Lah ngopo lho arek males. Mbok Mas dina iki mau males heran iki arep ngopo-opo yo coba heran aku. Nah, iki gen kowe ra males to, tak kei challenge, tak jikokne buku sik. Nah, iku mesti bocahe seneng tak kei challenge iki. Oh, gen nulis dhewe. Nah, nyoto nulis dhewe apa sing tak senengi. Iki bebas sama Mas tak nulis. Bebas to, kowe nulis apa sing tak senengi. 5. Sing penting enek cuci mesine 1. Nah, ngene iki lho Mas, sing tak karepe iki. Nek ngene kan aku dadi semangat. Ya wis, tak nulis sik. Ya wis kono to, ndang nulis sak senengmu. Ya Mas, wis Mas. Lah Dik, gur papat to. Tuh, kan tak kon nulis 5. Wis kuwi ae, papat ae. Kok nek 5 melakukan pilihan bingung aku malah. Ya wis tak wacane sik. Nomor 1 mokel makan sate 5 kali sehari. Nomor 2 ngolor kabel 25 jam. Nomor 3 diutangi duit 1 juta. Nomor 4 cuci mesin. Yo saiki iki disuweki sik to. Ya Mas. Nah, iki lah ku nyuweki wis rampung. Iki tak kekne kene. Dek kowe milih to. Neng mripate ditutupi lho ya. Oh alah, ya Mas. Oke, siap-siap. Saiki. Ya wis dang, tuh milih. Mripate tutupi ngene ngono. Ya wis Mas, iki mripatku tak tutupi. Wah, baleni kowe nglirik kok mripate tutupi. Iya Mas. Nah, mripate tutupi tenan. Ya wis iki tak tutupi tenan Mas. Aduh. Nah, kuwi apa do tulisane? Wah, apes Mas nek iki. Entuk nyuci mesin Mas. Ya wis ngono nek entuk cuci mesin ndak dicuci. Ya. Wis, apes.